Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin. Walhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Allahumma ftah Allahumma ftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Ar-rabi'atu kang kaping papat ayyominahu ing yen to diparingi aman sop yen to diparingi aman sapa Allah ing wong minal khaufi saking rasa wedi qabla ayyahruja minat dunya ing dalem sadurunge yen to metu sapa wong sangka minat dunya sangka donya li'annahu krana satemene Allah azza wa jalla iku qol tahu sapa Allah tatanazzalu padha tumurun alaihim maring wong al malaikatu sapa malaikat tatanazzalu padha tumurun alaihim maring wong-wong mau al malaikatu sapa malaikat kelawan dawuh ala takhofu aja wedi sira wala tahzanu lan aja padha susah ala takhofu aja padha wedi sira kabeh wala tahzanu lan aja padha susah waruya lan den riwayatake saking Hasanu Imam Hasan anin Nabi saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu sak temene Kanjeng Nabi iku rojamu amro'ata zanat ngerajam sapa Nabi ing wong wadon kang zina summa shala alaihi nuli nyolati sapa Kanjeng Nabi ing atase wong wadon mau faqala lahu ba'du sahabah mongko dawuh maring Nabi sapa sebagian sahabat ya Rasulullah duh Rasulullah rojam tuha panjenengan ngrajam ing piyambake wasolaita nanging uga nyolati alaiha ing atase piyambake waqala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi laqad tabat taubatan laqad tabat yakti temen wis taubat sapa wong wadon mau kelawan siji taubat lau fa'alat kang lamun toh nglakoni dosa misla zalika kaya mengkono sab'ina 70 ping 70 marrotan ambalan lata bawahu alaihi yakti paring taubat sapa Allah ing atase dheweke waruya lan den riwayatake anin Ibni Abbas lan diriwayatake saking Ibnu Abbas
radhiyallahu anhu muga-muga ngridhoi sapa Allah saking karone idza taba nalikane tobat al abdun sapa kawula tabawah mongko paring taubat utawa pangapura alaihi ing atase kawula mau wa unsa lan mongko nugasake lali sapa Allah hafazata ing malaikat hafazah tegese malaikat kang jaga makanu ing perkara kang wis makanu ing perkara kang ana kutiba wis nulis wis padha nulis sapa malaikat min masawi saking ala-alane amal saking ala-alane amali kawula wa unsalanu kaksake lali al hafazata ing malaikat hafazah ma ing perkara kanu kang ana kutiba wis padha nulis min masawi amali saking ala-alane amali kawula. Jadi karomah kang keempat kanggo wong sing tobat iku adalah ilange rasa wedi ngadepi sakaratul malaikat. Jadi wingi ana papat karomah sing diwenehno nang ngene wong-wong sing tobat. Ya sing keempat yaitu hilangnya rasa takut saat menghadapi sakaratul maut. Para malaikat bakal teko nggawa kabar gembira berupa surga sehingga keluar dari dunia dalam keadaan husnul khotimah. Sing nomor loro iki nyeritakno apa kualitas taubat iku ngalahno kuantitas dosa. Diceritakno ana wong wadon sing rajam itu memberikan pelajaran bahwa suatu taubat yang jujur dan tulus utawa taubat sing hakikiyah iku duweni kekuatan sing gede banget meskipun dosa-dosane iku abot iku dekene diceritano dosa rupane zina penyesalannya yang membuat penyesalan total getun sing total iku gawe derajate mulia ana ing sisi Allah bahkan oleh kemuliaan disolati langsung Kanjeng Nabi. Jadi zina itu dosa sing paling gawat tapi mergo tobat iku jujur tobat tulus istilahnya hakikiyah mongko tobat iku duweni kekuatan sing gede meskipun dosa-dosane iku sangat besar getun utawa tobat sing total sing gawe derajat iku mau mulia ana ngersane Allah bahkan nduk riwayat iki oleh penghormatan jasate disolati langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uga diterangake Allah kang Maha Pemurah nalikane wong iku tobat nalikane wong iku mau tobat Allah iku ora tok
ora kok ngampuni ngono, tetapi merintahno malaikat sing nyatet amal kanggo menghapus catatan dosa sing wis tau dilakoni supaya ora diisin-isin ana ing dina kiamat. Bahkan disebutkan bahwa bumi tempat ia bermaksiat pun diperintahkan untuk melakukan kejadian tersebut. Jadi iki istilahnya wong sing tobat bakal dihapus jejak digitalnya secara gaib oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa unsalan mongko nugasake lali sapa Allah makomahu minal ardi nugasake lali sapa awing panggonan kawula minal ardi sangka saking bumi. Wa unsalan nugasake lali sapa Allah makomahu ing panggonane minas samai saking langit. Jadi panggonan nang bumi itu juga diperintah nglalekne apa kemaksiatane wong mau, juga panggonan nang langit ditugasake Allah untuk menghapus jejak digitalnya. Liyaji'a supaya teko sapa kawula yaumul kiamati ing dalem dina kiamat walaisa serta ora ono sayan suci-suci minal khalqi saking makhluk yashhadu alaihi kang nyekseni ing atase kawula bibalika kelawan dosa mau. Waru yalan den riwayataken an Ali sangka Ali ibnu Abi Thalib karamawa wajah anahu satemene Ali iku kol dawuh sapa Ali maktubah haulal ars den tulis ing dalem sisi kiwa tengene ars qabla ayyah luka ing dalem sadurunge yen to nyiptakake sapa Allah khalqa bi arba'ina alfi ammah ing makhluk kelawan 4.000 tahun. Wa ini lan satemene ingsun Allah iku la ghafurun iku yekti kang maha pangapura liman maring wong tabah kang tobat sapa wong tabah wa aman lan gelem iman wa amala sholihati lan nglakoni amal soleh sumah tada nuli oleh pituduh. Jadi penghapusan jejak digital itu salah satu bentuk kemurahan Allah maring menungso-menungso sing tobat. Menghapus jejak digital maksudnya itu untuk alam semesta itu bumi sing dadi saksi tempat bermaksiat lan langit kan menjadi saksi dia bermaksiat diliwati diperintahkan oleh Allah untuk menghapus jejak digitalnya agar hambanya tidak nanggung malu di hadapan makhluk pada hari kiamat. Tulisan ono ing riwayat selanjutnya tulisan ono ing sekitar as iku nyuduhake bahwa sifat pengampunan Allah iku wis ditetapno sadurunge menungsa iki diciptakno. Iki nandhakake yen Allah iku memang menanti hambanya untuk kembali kepadanya. Jadi terus selanjutnya berdasarkan ayat yang dikutip
Quran surat At-Toha ayat 82, taubat sempurna harus diikuti dengan langkah kelanjutan tetap memelihara iman, meningkatkan amal soleh, istiqomah hingga akhir hayat. Babu akhoru fitaubat utawi bab liyane ing dalem nerangake taubat. Qala Rasulullah wallahu a'lam bishawab.